Nimbali Mas Yudha Mbak Niken ki cucuk. Sing putri suarane ayu, jogetane apik, sing lanang bagus, jenglengane ya jos. Kula Kula nggih bojo kula nggih bagus kaya tikus. Rapopo enek. Pancen bojomu kuwi kakus. Bagus. Jumbleng. Ya Mbak Niken suarane. Suarane yo tik yo. Enak aja. Ayo kae ganti. Ayo pasangan iblis ayo. Ya aja iblis paling ora ya gundul pringis ngono. Iya Kak, nyerah. Kosek. Ngenteni sik. Kok mesti dhisik. Mas Mondol, wong ki aja anu ya, aja gelo. Iki eneng bebungah. Lho, sik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wilujeng Mak Jangik saking Biro Perjalanan Wisata CV Riantur. Oh nggih. Bayem Kalang Ngawi ngaturaken selamat menempuh hidup baru untuk Mas Doni dan Mbak Wening. Lagune manut. Lah iki lagune Gerajakan Banyuwangi. Mas Mondol, nggih, didum sing rata. Ya kene. Wiwit saka Mas Yudha Niken karo Eka. Ya. Didum sing rata. Didum kok kene gen adil. Nah. Kabeh iki kudu eneng anu. Awakmu. Ya. Oke. Makasih. Ya. Ya Kak, ya Kak. Nggih. Kirang 100, Mas. Bati kowe. Kok kene kono lho kok iso ngantek ilang iki lho kok aku 100 sampean piro? 100. Sampean piro? Rata. Wis rata kok iso. Jam rata lho. Wonge papat kok. Oh, kleru kok kono ganti dijaluk dituku kok kono. Balik. Kleru itu. Biru lek ngenduk. Ya. Baik kasih. Nah, siji, loro, telu lah, pas. Mas ta? Panggah kurang 100 kok. Kok tengah. Baleni Kudu nek. Niken. Kok mandem ngene kok iso kleru. Tendang. Ayo. Siji, loro, telu. Panggah Kurang. kurang piye to? Sik kok. Oh, sik. Iya to baleni to. Umpan kabeh wis. Nesu ya. Kok nesu. Enggak masih to ditung. Nggih. Ora siji ora kabeh. Yo. Nggih. Ya Monggo, Kak. Pak. Monggo, Pak. Nggih. Nyerah. Monggo Mas Mandol, nggih. Pak Cipto, kula dereng. Ya. Ndak nangis iki lagi. Kalah. Alah. Tenang ora iki. Tenan, mbok yakin. Guyon ora iki. Ora. Sumpah. Iki nang kene to? Nggih. Dudu dekmu to? Dudu dekmu iki. Mboten. Nah, aku yo ora duwe. Delalah aku nemu tak jipuk. Sah. Lah wis, syukur salahe rancang. Wis. Randang sipet to. Walah, jangkrik. Tapi sampean Mulane kula. dilunge iki dadi Kono Iki dilungi 100 ning kon nyusuki 95 karo Mas Bayu. 5.000 cik butuh. Ya Kak. 1000 nggo Nyeram. Yo, kaya ngapa, Mondol? Ya. Gurene aku lak bojomu. Dhewe nek sing wedok. Sering ilang kuwi nek nggo dhuwit sering ilang, gawakno ae. Nggo contoh mantene. Contoh mantene. Ya Kak. Duh. Ya. Nyeram yai. Posik ta urung lho. Yo, Nuswan. Nyeram, ayo Nuswantara ya kowe. Ya. Ya, Niken. Mbok kaya Cak Yuda lho, polahmu wis kaya wong step. Mak kutik. Kaya aku karo Mbak Niken iki wonge serasi, pomo mlaku bareng no ibarat Romeo dan Juliet. Sama-sama mlaku bareng. Wah, Mbak Eka badhe buak batang nggih. Batang untuk pecah. Lah kuwi apa? Iki calon batang. Ya Mbak Niken, ya.
banyu semangat ya kita semangat. ya. Kita keluarga yang semangat. Karo ngisi-ngisini aku kowe. Kowe apa tak Semangat ngomong? iki. Karo ngisi-ngisini aku ning kene dadi aku bojomu aku mbok kanggo ngisi-ngisini kowe lho sedang sembodo dadi wong. Krungu lambene. Ora sembodo. Mela. Mela. Aku urung. Kan kowe aja melu. Tak lambune lho. Wae nek lambe dijambak. yo dak ayo Lambe. Yo. Lambe apa rambut iso dijambak. Tak amung dhewe. yo gak Oh ya aku mang lho. Belah. Semangat. Belah. iya lar-laran ketut Lan kedul. Gara-gara kowe. Tumbasan pinten pemunyuke niku. Kok 50 teman dengar bisa korban tak kek. yo Pak Diken Kalimat limat Mbak Diken masih udah yo berdua yo Aja takon sesek susah bisa yo Eka tanain dia Rungokno, aku arep ngembang. Yo yo. Tanah Ya, oh ora. ora nganggo kok iki Ora nganggo to? Ora. Kok nganggo to? iki ora gur kemajon nggon senggake tok. Iki raine barang ya Untumu lho kemajon. ora Mas. Kok iso ngawur lho? Iki ora untuk kemajuan. Lah nyapa? Raine si kemunduran. yo tanain Tanah India. Gumaliaring Gumelaring. Gumelare. Pasne to, dipasne. mesti Dipasne. Gumaliaring Gumelaring. Gumelare. Utung wate kaya ana canting jali Jane ya Mbak Diken diteke monggo Taman Sari Nusantara Belambangan, belambangan, Gumelare Taman Sari Nusantara. Belambangan, belambangan, Gumelare Taman Sari Nusantara. Pandangane seneng sesayara takon setakon wis pirang-pirang jaman urung taun kasih monggo yo diaturke gerajakan so monggo yo yo alat
Terima kasih matur nuwun Mbak Niken karo Mbak Eka.